gaul kendangi dhewe, nembang dhewe, jogeti dhewe. Ayo. Apik iki mesti polahe. Ayo. Ayo kamu ngerti ra glinding. Nah iki duo kae. Sing siji sing senior, sing siji isih piye isih anak. Lah nggih. Sing siji dhuwur ya dhuwur banget, sing siji ya rada cendhek tur ya ndek banget. Bentukmu ya tengglung. Ora lur, rumangsaku ki ngarani awake dhewe ngono lah, rumangsane bentuke dene piye? Ayo bentukmu kaya padasanmu. Lah padasan ya ini ya kanggo wong arep tahajud. Kok iso? Wudu ye. Astagfirullahaladzim. Ayo Mas Bagong ning tengah niki ning Nawala. Menika panjenenganipun Mbah Lagio ngersakaken kutut manggung. Oh nggih, ayo iki sing laras-larasan didokok ngarep. Engko sing seger-seger mung karek mapan ning mburi. Nggih. Nika Pak Bupati tasih parang lenggah Oh, Mas. Bapak tasih lenggah matur Tasih. nuwun. Alhamdulillah Luar Bapak. biasa, Bapak ini. Tepuk tangan kagem Pak Bupati, Bapak Ibu. Wah, muga-muga kuliah daerah iso nulodo panjenengane Kanjeng Bupati. Amin amin. Nggih, ora negake karo awake dhewe ya, Mas. Leres. Nggih, wong Pak Bupati niku piyai sing remen tirakat gitu. Nggih. Jawane digawa, arape digarap. Mula Wonogiri niku ya ayem tentrem situasine. Nggih. Apa meneh bengi nika tetep aman sanget. Kok ngono? Malinge nabuh ten mriki. Sik to, sik to. kok Sik malinge maling nabuh, kok malinge nabuh ini sing ndi? Enek. Ya aja ngono to, iki kok dadi kuwi tegese nyebar berita hoax lho, kuwi ra entuk lho ngono kuwi. Boten wong nyebah wong enek kok nebar berita kok. Nek enek endi coba? Sing ndi, Lah sing niku ndi? lho, wah lho arep nyumet rokok. Nek sing baru sok kene iki sing nyelentem Mas Tri. Ah, nggih, Mas Tri iki Romoko. Ah, iki Romoko. Iki ya maling. Maling apa? Maling mermet Dewi. Iya, kutut manggung. Mangga diaturke sik Mbah lagi ya. Waduh. Mangga aku tak jajal suarane Mbak Eka prihatin sih kaya ngapa. Yo. Kaya ngapa Mbak Eka? Omayae wos. Yo, kutut apa kutut piye kaya ngapa? Nggih. Yo. Neno iya. Deh. Aja nyepelekke, Gong. Nggih. Kuwi arep Eka Sinden kuwi kaya kijing ning suarane wong. Hebat. Kaya kijing. Rungokno Mas Bayu kembang setaman kuwi rungokno. Sinden terus kaya kijing. Ini kijinge kena umbange. Lah terus Bagong, Isine. Aku isine kijing. Oh, ditanono kowe nek nyekar. Apa? Tak jambak kowe. Masa dijambak arep jambak Mas Bayu. apa nyekare kok dadak jengking jambak rambut kaya. Ya, tutuke Mbak Eka. Ya, Mbak Eka deket-deket. Ya. Ya. Hop, yo iki genti sing babon. Oh, landongan iki. Wah, bantongan. Ngarani kok ya. Yo, Mbak Eka Suranti. Monggo. Ning plah. Ha ha. Ha ha. Ha
Mbak Eka. Ha ha ha. Ya. Iya. Dah. Waduh, dimbui meneh kan. Hebat. Haha. Hebat. Iya. Suarane Mbak Eka dijembengi ancen hebat. Siapa? Eka jembeng dulu kok Lah iya. dijembeng. Jembeng dulu iki swara sound system nek cara ngene Suarane Mbak Eka sound nek nyarani swara gandem ngono ki suarane apa, Mbak? Jembengdu. Jembengdu. Oh, alah. Dur. Ora kok Eka jembeng. Oh. Runguku gorek Eka dijembeng. Kok enek dure bae. Wah, ora kuping urung dadi kok. Oh, wong semene amban. Maklum nek koyo kan di bawah umur. Oh, nggih, Jadi, heeh. jadi belum gaduk sampai kuping. Ayo di bawah terop barang kuwi. Kira mau yo SMP kelas loro. Ayo, keringan. Ya. Keringan. Wah. Jas. Yo ganti sing piye? Nah. Anggung nyaman. Naeno. Manas. Ya. Hati. Ya. Yo tutuke. Kempul pisan Pak Mangun. Yup. Iya. Dua kali. Yup. Iya. Tiga kali Pak Mangun. Gong, ayo tutukno kowe. Aku telu to. Ayo tutukno kowe papat gede yo. Papat Pak Mangun. Kok beda ya? Ngun. Mangun. Nek pengen gelem disawer sik. Heeh. Kok nganti carane. Carane ngono kuwi. sawer sik. Wong ya ora milih kasih. Papat ngun wae ngono kok. Ayo sak kempulan ki 10.000 ya ta. Nek karo kowe ya 20 wong kanca dhewe kok. Ayo, papat. Ya sawer sik nek ora disawer aja gelem. Sawer sik. Sawer ora ditabuh wong mangan ngono kok. Wong ki aja seneng anu aja seneng mikir elek. Mbok menawa dilungi terus dare diselehke terus nabuh. Ayo piye coba? Nah, sawer sik. Sawer Ayo wong ki aja anu tel-tel nek wong lomo bakale duwite saya akeh. Saya Nek wong akeh. lomo, Duwite saya akeh. bon 80 sih wong lomo. Kok nyawer kok bon. Tekno. Ora eneng. Ayo. Ayo. Gong. Piye Pak Eka? Ya, ganti Pak Eka Suranti. Ah, iki lho lagune pas karo wonge. Lah piye ta? Ombo-ombo. Monggo tak tapuk lho kowe. Monggo kok ombo, ayo. Bang, wis tau ngrasane rujak tungkak lho, Bang. Durung. Ayo. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Alah, mangga, mangga. Iya. Mangga, mangga. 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 Wes manute. Halo mangga, mangga. Nae. Mangga, mangga, mangga. Iya. Esuk-esuk ngrungokne kutut manggung waduh. Karo udat-udut. Jaket ireng pit lanang teko. Apa? Minggat. Lah apa? Lisik. Ya ora ngilangi wong nikmat. Lho nek iki genah. Yo tutuke, yo Mbak Eka, perhatiin sih. Mbak Buget-buget. Ya. Midang ating Neno. Ke. Yo. Yo, Mbak Eka Suranti. Neno. Ya.
Wilujeng. Yuk. Wilujeng rawuhipun Pak Supri. Waduh, bener. Ya, nanano. Mangga. Asene bantere rae ram. AC apa? Ha iki angin tenan kok AC piye to padane? Iki alam kok AC. Wayangan kok AC nanan. Iki lho, adem barang kaya sik mili Mas aku. Ki nek kok kuping barang iki. Kuping labi ngono. Yo, iki wancine ngombeni kutut. Ngombeni kutut. Saiki sing nembang Eka Prihatiningsih. Ya. Sing ngombeni kutut Mbak Eka Suranti sing dadi kutut. Ganti Bagong. posisi, ganti posisi. Kutut apa ya patut semene iki. Semene iki yo. Ora apa-apa nek kutut beri-beri kok. Kutut beri-beri. Yo, angger wancine cakepan ngombe, kutute diombeni. Diombeni. Mangga. Yo, Kak. Omben. Iya. Ger kok. Ger. Ger. Iya. Ben omben. Ben omben. Iya. Ben omben. Benom ben. Ben omben. Iya. Ben omben. Ben omben. Oh, entek. Golek. Omben. Alae lae ngapet nguyuh. Ben omben. Omben. Ben omben. Ata omben. Omben. Kutut kan mau kok ngombe terus wis modar keluarkan banyu ngawur. Malah cakepane Pose to. ngono lagune rong entek kok sing Kutut kok rewel ae. Sabar ngono. Omben. Iya. Ata omben. Omben omben. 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 Omben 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 omben. Omben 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 ono. Iya. Sik. Apa? Leh, enek wong to disiksa kok keploki to lho. Seneng ro kutune ngombe. Wong urip sing digoleki sandang karo pangan. Ya karo ngombe barang kuwi. Ya ngombe ya karo nguyuh barang kok nek lapangan ngampet nguyuh ora karo. Yo Kak. Kutut kuwi ata omben. Yo. Ben ono. Saiki genti. Ayo sing nembang Mbak Eka Suranti iki wancine makani kutut jam yahene iki. Ayo. Tuget-tuget. Oke. Golek pakan makani kutut. Ayo. Makan kutut yang spesial debok, Pak. Heeh, wetenge men adem. Weteng adem kadang kutut kula niki lara lambung kok. Iya. Debok lambemu ora. Ben penak weteng. Orang mandem kowe ora mangan debok kowe ademe kaya ngene kok. Ayo. Sehat. Pakan. Ya. Pakan. Sing tahun cek plastike diguwase. Kali. Kutut tok makan di plastik ya mati lho. Kok iso kudune kan dipisahkan antara roti karo kulite. Iya. Ayo Mbak Eka. Ata pakan. Ala klen. Sing dilboke sosise kok malah. Aku lupa. Oh iya. Iya, pakan. Pakan. Sik. Apa? Oh, ngene iki nang gentan sosis to. Ora ketok kok aku ya. Ata pakan. Pakan. Arem-arem. Arem-arem. Nah, arem-arem.
Kuwi susi Jawa. Susi. Pakan. Kan pakan. Ata pakan. Iya. Pakan. Pakan. Ata pakan. Pakan. Sing tenanan to nek didulang ki sing tenanan. Ngapa to? Pakan. Ngapa? Didulang kok ora seneng. Iki ngapa? Piye kuwi ngopo? Wah, nek dinet-net iki nganggo tungkak aja nganggo tangan. Ngapa? Oh, kesusahan. Tenan ambemu ora somong lho. Oh, kurang lembut. Iya. Dipamake. Oh iya, kurang lembut di mama. Oleh kurang lembut. Ayo. Mam sik. Ayo, dipamake kok. Ora sudi. Kowe iki lho nek ndulang ki mbok sing kowe piye? Aduh. Gilane, Kang gilane. Ayo. Pasangan dhewe. Pemerono Bapak Bupati wis tak uneni kowe. Ngapa? Gantung iki. Ya aja lah. Wong kok senengane menolak rezeki. Ya, Mbak Eka tutuke. Pripun, Mbah? Arep-arep Yo. Anu kutho. Ata pakan ata. Halak bapak nganggo mandeng. Hup. Ya. Yo, dintake Mbak uget-uget. Nano. Mangga. Hao Jemblenge, Cak. Yo. Gandola genduli. Kowe lo. Aja gampang naik goyang turun. Bablas kudu nyonglan. Nggih. Yo. Kotanya mangkun Tumpaan sampati Ambenging emokko Sabun aku Rokan nabi Terima kasih, matur nuwun, aja lenggah-sik Mbak Eka uget-uget. Iki ana nawala Mbak Eka. Kagem Mas Petruk nyuwun pangapunten saderengipun menika wonten lare badhe nderek gladhen nembang. Oh nggih. Menawi dipun keparengaken matur nuwun saking Lutfiana Anggia Mukti. Ayo Mbak Eka Suranti. Nggih. Niki wonten ing badhe dana swanten. Semangga Pundi piyaine ndi iki? Rene. Monggo.
Monggo, mriki. Gimana Kak? Sing pundi? Ya ini Kang pundi Mbak Lutfiana. Niki nawala wis tak tampa, monggo pundi sing arep. Ini. Oh. Oh, nggih. Monggo Mbak Lutfiana. Katuran mriki enggal nyanyi. Mas Bagong pun ngantosi. Mbak Lutfiana dek enggal mriki. Ya Mbak Lutfiana. Ya, mriki alon-alon gini. Mriki. Mboten napa-napa, lon-lonan mriki. Jan nembang napa mengke dawuh kalih Mas Bayu. Kebablasan. Arep bocah nek Kebablasan aja keblondrokan rono. Jaluk tak idak Bagongnya. Nggih. Diaturi mic, Mas. Ayo ngene. Anu Mbak Eka, Nggih. coba kenalan sik didangu. Selamat malam Mbak Lutfiana. Selamat malam. Iya, asli dari mana? Rumahnya mana? Giri Tantra. Giri Oh, Tontro. Giri Tontro. Giri Tontro. Giri Tontro putranya Bapak dan Ibu siapa? Mama Eni Rahmawati. Oh, Eni Rahma. Oh nggih. Rahmawati. Giri Tontro. Terus pendidikannya sakniki kelas pinten, Nduk? Kelas gangsal. Kelas gangsal. SLB. Kelas gangsal SLB. Bara aku jebule. Yo ora, iki kakak tingkatku ngaku lagi kelas TK besar kok. Bara aku. Tak TK besar dhewe. Nggih. Anu nami lengkape sapa mau? Nama lengkape? Lutfiana Anggia Mukti. Lutfiana Anggia Mukti. Lutfiana Anggita. Anggia kok Anggia. Anggia. Tak kira Lemu ra krungu. ora krungu malah dawa umure kok. Oleh tabrak-tabrak piye? Ya ora mungkin sok. Anu Nduk Lutfiana arep nembang napa, Nduk? Langgam tak enteni pelok barang dibawani dandang gula banjet. Elok tenan iki. Komplit cerdas tepat. Apa gak kuwi takon apa nek? Lagune napa? Tak enteni. Ajeng teni jenengan pundi? Lah, aku langgam. Yo, Malik Pelok, monggo. Monggo. Aku tak ngematke suarane. Iki ya sak anakku kok. Nggih. Ayo. Iya, Nduk, Cahayu. Monggo dibawani sik. Monggo. Yo. Nunano. Monggo. Tepuk tangan Bapak Ibu. Luar biasa, Wonogiri hebat tenan. Wonogiri ya, Wonogiri. Wonogiri kok lele. Wonogiri. Gareng. Anakmu kelas 4 SD? Wis dadi, Nduk. Apa hebat? Dadi guyon. Wis meneng Bagong iki. Ya, ya Mbak. Nano. Lamun bisa samya anulado Enggak tu ing tuing muni cari hebat. Yuk lanjut. Anteliro. Yeah. No. Sasra. Nonane. Neno.
isih SD iso nembang bareng sing gedhe malah udut. Ayo. Ayo nek aku isin. Jare kon meneng. Memberi contoh yang Apa kok bagus. serba salah kok. Meneng sik gong, meneng ora karo udut keturon. Yo. Ora karo udut keturon apa nek karo udut. Lanjut. Ora beneran. Aran patih su Neno. wanda lelabuhan nipun Nak. Yo. kang ginelung Sri Prakaraguna kaya Purun ingkang ya. purune kang den atepi Nuhun. wani trah utama Ayo ibu-ibu presiden tepuk tangan iki. Biasa tepuk tangan kagem Dek. Nduk Eka, ya titip iki aturno anu nduk iki. Wis pokoke mbuh pira diasta, sing penting dienggo tambah-tambah mundut buku. Ha iya. Mbak Ya, Lutfi. nggih niku di anu Menika Mbak wonten Lutfi. Tali asih bebunga saking Nggih. Mas Bayu. Heeh. Matur suwun Pak Jalan. Nggih, Nduk. Ya, langgame ya Cahayu nggih. Kedap, Mas. Pripun? Nika ugi pikantuk titipan saking Bapak Bupati. Alhamdulillah ya Allah. Mbak Lutfi. Duh, nggih Matur nggih. suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Bupati, ngaten Nduk Cahayu. Nggih. Mangga. Hati-hati, Nduk. Angenteni Oh, angenteni, mangga, mangga. Ya ya ya. Rasaku arep
kelas 5 wis kaya ngono suarane coba. Pelok barang lho. Kak. Pelok barang. Nggih. Awang Nyatane ya. Mbok anu Pak Petruk nyuwun sepisan meneh slendro napa enten mboten Bu slendro Bu? Napa Bu? Slendro napa? Mbak Lutfi kembang slendro Sineman mari kangen. Weh. Mari Ini belajarnya pada siapa Mbak Lutfi? Bu Sukesi Rahayu. Lah iya. Muridnya Bu Kesi. Belajar tentang YouTube. Oh, melihat wonten media Oh, wonten sosial. YouTube. Wonten YouTube. Ayo, saiki diaturke sik mari kangen, monggo jineman mari kangen, monggo. Anu napa niku disergepi oleh sinau. Bakune sok nganti tekan dewasa aja nganti luntur oleh tresna karo budayane. Amin. Nggih. Monggo Nduk, coba kaya apa? Oh, sinaune YouTube iso saiki kok. Nggih. Pembelajaran lewat apa aja bisa sekarang. Nggih, heeh. Monggo, iya Mbak, jineman mari kangen. Monggo. Lalu mangsa panuseling magat yuda magat
Jos. Terima kasih nggih anakku wedok. Muga tetep saya semangat anggenipun sinau nggih. Matur nuwun monggo Bu saged Terima dipun. kasih. Nggih, matur nuwun monggo lenggah malih. Jane elok tenan. Sik Dik iki ana sing ngarep titip meneh. Oh, wonten tali asih melih. Oh, alhamdulillah nggih. Dari Mbah Ladio. Oh nggih, Mbah Labio. Mbah Labio. Nggih. Mbah Monggo, Labio. monggo. Nuwun Mbah Labio. Monggo mentara Mas Anggit. Yo Mbak Suci karo jumeneng kene. Ae aoe aoe. Niki wonten sing ngersake sambel kemangi kali gerajakan. Saking Bapak Haji Suradi. Oh nggih. Yo sambel kemangi sik. Karo Mbak Suci Vita Dewi saking Tulungagung Jawa Timur. Monggo. Yo diaturke yo, Cak. Sambel kemangi. Monggo, yuk.
Terima kasih matur nuwun. Ya, Mbak Suci karo Mbak Eka gudu-gudu lenggase. Yo Mbak Dita karo Gentari kene, monggo. Yo Mataram, turuk. Yo menika tak kirimke kanggo Mas Eka Sinung. Oh nggih. Pak Martono Bojonegoro ngetasi monitor. Pak Nggih. Sapii. Pak PI. Pak PI Bojonegoro. Karo dulurku lanang Mas Rendra. Heeh. Mas Panda. Heeh Mas Panda. Aku kok pokoke terakhir aku njaluke Kusuma Wijaya. Ha, iki mergo iki senengane Bapak. Heeh, nggih. Iki ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Saking Bapak Haji Suradi. Oh nggih. Yo, dibawani sik umbul-umbul belambiangan. Gentari karo Mas Bagong siap jegleng. Monggo. Ayo. Monggo Mbak Dita tengah. Ayo, monggo. Membiak mayone man. Ya. Kayak apa? Ya, Mbak. Gentari siap. Membiak mayone man yote. Yo. Hai. Ya. Waduh. Ese lujak-lujak ya penak ya. Lanjut Mbak Dita. Suarane Pak Eko Suroso Bak Kramat. Nggih. Monggo. gandeng belambiangan. Gentari siap. Gendeng belambiangan yote. Awas, yop. Yo, genti jelembung. Salam Pak Wardoyo Jumantono. Nggih. Ayo. Yo, Kang. Nyarambiai Nusantara. Kon jenglek malah genduk-genduk kaya Oh, penak. malah kaya werok kaya. Yo, Remayati. wis Oh, telat wis. wae. Ayo Mbak Dita. Yo. Banyuwangi yote. Ayo Gentari. Awas. Au, siap. Waduh, cincin ngarep Petri. Ayo. Gentari. Kok sing mau goceki kene iki kene. Aku semenang bundelane copot. Ayo. Ayo. Anak. Yo. Bagong siap.
sangger ya, Tik. Oh, sik. Bengok iki entekno sik. Lon kidul ala saker ngono. Jajan ayo baleni, yo. Lor lan kidul ala saker ngono. Lor lan kidul ala sangger ya, Tik. Ah, ngono lah. Ora ditabok. Ya, Dit. Ancang-ancange kurang dhuwur. Enggak. Kakak liwat-liwat ya, Tik. Kurang cendak ancang-ancang iku lho. Jare kurang dhuwur kurang. Wes. Olahraga. Ya. Gentari saut. Ya. Yuk. Lanjut Pak Dita. Gentari. Yuk. Taman Sari Nusantara. Gerajakan Banyuwangi. Monggo, ayo. Berangkat, yeay. Hai. Yuk. Yuk. Raja Banyuwangi, raina bengi, sing tau Gentari. Yuk. Yuk. Go. Awas. Bisa semua. Terima kasih matur nuwun wis diaturke. Iki ana nawala. Nyuwun Mbak Eka uget-uget ngendang kalian nyanyi cewek gaul. Oh nggih. Saking Bapak Pardi Blimbing. Waduh. Wonten tali asih Rp150.000. Yo Mbak Eka, ini. Iki ana sing ngersake awakmu ngendang. Yo, kendange ciblon dipindah munggah ini coba cepet. Monggo. Golek ya. Deh. Ayo, Mas. Gareng kali jirak ya gendangan. Ayo.
Ayo kene munggah wae gen kita. Nek ning ngisor ndak ora. Ketok nggih. Ayo kendange dadi pindah. Cek. Ayo. Maka. Duh. Bapakne le pindah kendang dan elok. Piye Kak? Kuwalik ora? Kuwalik wit. Ya. Wih, pelatih kerawitan barang kok nata pedang kuwalik gitu ya. Oh. Yo, kene iki tantangan ngendang karo nembang kuwi. Arang-arang iso ini. Nek ora terah walang sangit ora iso. Ayo Gong kuwi kabeh anu ngendang. Ayo. Ayo mikrofone sapa ning bagian nyekelke. Ayo coba. Gong. Dites sik kuwi, kendange dites. Kon sing cetha. Nggih. Mumpung genenge rung muni kok ya. Tong dudu blek. Waduh. Jam 4 kluget. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Pak Bambang potong rambut. Apa iki rambutnya Pak Bambang bagian jempol. Senengane. Yo, cewek gaul kendangi dhewe, nembang dhewe, jogeti dhewe. Ayo. Apik iki mesti polahe. Ayo kamu ngerti rak glinding. Ya, maka. Ya Kak, diaturke. Yo Kak, buka kendang. Kublak kuntak, gerentang dendang. Lho iki ngendang kok malah kuwi. Kok malah senggak. Yo. Pupuk, kendangnya gedekno pupuk. Kicau mania. Ibarat kembang kowe isih wangi. Bakal juga ning gurine. Jenggleke ya. Gede kendange lah ya. Nyawang bokong berdine kaya dandang. Paati sepeda motor lan ayo cewek Tarik Kak. ayune Yo. kamatan. Bapak Ibu, terima kasih atas atensinya. Yang sedang kita datangkan dari Kalimantan kita dilatih sudah. Dilatih sudah 1 minggu, sekarang sudah bisa undang, sudah bisa salaman ya. Yang sudah mendekat merapat, yuk. Boh.
Cewek gaul. Iya, cewek gaul. Mantep, mantep. Lalalali. Ya, penari kita datangkan dari alas Papua yang sudah kita latih 7 hari. Ya. Oh, oh. Alhamdulillah. Wes cucuk alas Papua iso ngendang apik Rara. Gendruwo. Apa Mit? Cucuk harus sing latih. Heeh. Makasih ya Mbak Eka. Nggih. Nggih wis gawe legone piyayi gedhe ganjarane.